Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman katsira. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi fi darain amin ila an qala faslun utawi iki ku fasal fi syafa'atin dalam nerangaken syafaat. Khatamna nutup sapa kita. Khatamna nutup sapa kita biha kelawan syafaat al-kitaba ing kitab niki. Al-kitaba ing niki kitab. Rojaan karena ngarep-ngarep antakuna ing yen to ana apa syafaat. Ing yen to ana apa syafaat ya syafaat iku khatimata amrina. Penutupe urusan kita, penutupe urusan kita. Insyaallah taala insyaallah mengarepaken sapa Allah taala pasal tentang syafaat. Dengan pembahasan ini kami tutup kitab An-Nurul Mubin seraya mengharap semoga syafaatlah sebagai penutup akhir hayat kita, penutup nasib kita nanti di akhirat. Insyaallah taala. Dzakara nuturakan sapal Qadhi Iyad, Imam Qadhi Iyad rahimahullah taala, sahib syifa fi huquqil Mustafa. Penulis kitab Asy-Syifa fi huquqil Mustafa nuturakan anna syafa'ata ing taman satune syafaat iku tangqasimu kebagi apa syafaat ila khamsati aqsamin maring pira-pira maring 5 pira-pira bagian. Maring 5 pira-pira bagian. Menurut Imam Qadhi Iyad dalam kitab Asy-Syifa fi Huquqil Mustafa bahwa syafaat itu terbagi menjadi 5. Ada 5 syafaat. Asy-syafaatul ula utawi syafaat kang pertama iku mukhtassatun dikhususaken. Iku mukhtassatun dikhususaken bi nabiyina kelawan nabi kita rupane Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ya utawi syafaatul ula iku al-irahatu ngistirahataken. Iku al-irahatu ngistirahataken. Nyisungi istirahat antulil wukufi saking dawane wukuf. Saking dawane mandeg wukuf bi arasatil kiamati ing dalam pira-pira pelatarane kiamat. Ing dalam pira-pira pelataran kiamat. Wa ta'jilil hisabi lan nyepetakan hisab. Lan nyepetakan hisab. Hisab itu hitungan amal. Nyepetakan hitungan amal. La yadnu hale ora marak ilaiha maring syafaatul ula sapa ghairuhu saliyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa ya hali utawi asy-syafaatul ula iku asy-syafaatul uzma syafaat kang paling ageng. Syafaat kang paling ageng, paling gede. Walam yungkir halan orang ingkari ing syafaatul uzma. Dan orang ingkari ing syafaatul uzma sapa ahadun wong suwiji sapa ahadun wong suwiji. Syafaat pertama adalah syafaat yang khusus untuk Nabi dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bentuknya adalah memberi istirahat saking lamanya wukuf di pelataran kiamat, istirahat, dan juga mempercepat hitungan amal bagi siapapun yang mendapatkan syafaat ini. Ini tidak bisa kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang memberi syafaat. Ini disebut syafaat uzma. Tidak ada satupun ulama yang mengingkarinya. Asy-syafaatu tsaniyah utawi syafaat kang keloro iku fi idkhali qaumin ing dalam manjingaken kaum al jannata ing swarga bi ghairi hisabin kelawan tanpa hitungan amal. Wa hadhihi lan utawi iki syafaat atsaniyah
aidon halimane iku waroda teke apa syafaat tsaniyah li nabiyina kedua nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kaya keterangan ya tabayyanu kang bakal jelas apa ma ya tabayyanu kang bakal jelas apa ma fil ahadithi ing dalam pira-pira hadits alati rupane hadits sanad guru kang bakal nuturaken sapa kita ing ahadits kang bakal nuturaken sapa kita ing al hadits insyaallah taala lamun ngersakaken sapa Allah taala. Syafaat yang kedua adalah memasukkan kaum langsung ke surga tanpa hisab. Ini juga khususiyah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana yang akan disebutkan dalam hadis-hadis berikut nanti. Asy-syafa'atu tsalitsatu tawi syafaat kang ketelu iku liqaumin kedue kaum ustijibu tetepaken sapa kaum kang wis ditetepaken sapa kaum dukhulan nari ing manjing neraka fayashfa'u mangke nyisungi syafaat fihim ing dalam kaum sapa nabiyuna nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa man lan wong yasha'u kang ngarepaken sapa Allah hatta lam yadkhuluha sehingga ora jadi manjing sapa kaum ing nar Syafaat ketiga ini dimiliki oleh Nabi Muhammad dan yang lainnya. Dengan syafaat ini jika ada masyarakat yang sudah dicatat diputuskan pasti masuk neraka. Tapi berkat syafaat yang ketiga mereka tidak jadi masuk neraka. Ini bisa dilakukan oleh Nabi dan siapapun yang dikehendaki oleh Allah Ta'ala dan nabi-nabi yang lain, wali-wali yang lain bisa insyaallah asal diizini oleh Allah. Terus syafaat yang keempat asy-syafaatur rabi'atu utawi syafaat sing kepapat iku fiman ing dalem wong dakhala kang manjing sapeman annara ing neraka nyatane minal mudnibina saking pira-pira wong kang dosa wa qad ja'at lan teman-teman teke apalah haditsu pira-pira hadits as-sahihatu kang sahih bi ikhrajim kelawan dikeluarakane mudnibin minan nari saking neraka bi syafaati nabiyina kelawan syafaati nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasairil anbiya'i lan sekairine pira-pira nabi wal malaikat lan pira-pira malaikat wasolihina lan pira-pira wong soleh min ibadillahi saking pira-pira hambane Allah al mukminina pira-pira wong mukmin wong kang iman. Syafaat yang keempat untuk mereka yang sudah masuk neraka karena melakukan banyak dosa kemudian dikeluarkan dari neraka. Berkat siapa? Berkat syafaatnya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para nabi yang lainnya, malaikat serta hamba-hamba yang soleh. Ini syafaat ini telah diterangkan oleh hadis-hadis yang sahih. Nanti juga diterangkan. Jadi ada 5. Yang terakhir nih, asy-syafaatul khamisatu tawi syafaat sing kelima iku fi ziyadati darajati ing dalam nambahaken pira-pira derajat fil jannati ing dalam surga li ahliya kedue penduduk jannah la tablughuha kang ora nyampekaken ing darajat apa amaluhum pira-pira amale ahliha wa hale utawi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku sahibul wasilah kang duweni wasilah wong kang duweni wasilah alati rupani wasilah ya kang utawi alati iku a'la manzilatin paling duhure kedudukan fil jannati ing dalam surga. Syafaat yang kelima adalah
menambahkan derajat-derajat di surga bagi ahlinya. Padahal kalau cuma mengandalkan amal mereka tidak bisa mencapai derajat tersebut. Tapi karena mendapat bantuan syafaat ini, akhirnya dia bisa mencapai derajat-derajat yang tidak bisa dicapai hanya dengan amal mereka. Ini merupakan juga syafaatnya Nabi Muhammad SAW selaku pemangku wasilah. Wasilah ini yang merupakan tempat tertinggi di surga. Makanya Nabi Muhammad meminta kita agar setelah mendengar azan, minta ke Allah semoga Nabi Muhammad mendapatkan wasilah. Wa ba'athu maqama mahmudal ladzi wa'ata Rabb hadhihi da'wati tamah wa salatil qa'imah ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Itu ya. Itu Nabi Muhammad sendiri minta didoakan supaya Nabi Muhammad mendapatkan wasilah. Padahal tanpa kita doakan pun sama mendapat. Ini pendidikan dari Nabi Muhammad untuk kita. Walaupun sudah ngaku derajatnya tinggi, kita mah ngaku-ngaku ya. Jangan lupa minta doa ke sesama, walaupun mungkin dari orang yang dianggap masyarakat lebih rendah daripada kita. Siapa tahu itu lebih tinggi. Nah, dari kelima syafaat inilah yang diakui oleh Ahlus Sunnah wal Jamaah. Semuanya itu harus kita yakini, nggak rugi juga kan ya. Cuman dalam mazhab Mu'tazilah namanya syafaat yang benar itu ya syafaat yang kelima ini. Syafaat yang pertama ya syafaat uzma, sama syafaat yang kelima. Namanya syafaat nanti itu menambahkan derajat, menambah kedudukan di surga. Nggak ada ceritanya syafaat itu mampu mengeluarkan orang dari neraka ke surga, nggak ada. Itu pemahaman siapa? Mu'tazilah. Kalau kita semuanya bisa, asalkan sudah diberi restu oleh Allah dan juga sesuai dengan hadis-hadis sahih ya. Nanti ini hadis-hadisnya ya. Wadala ilu hadis syafaatilan utawi pira-pira dalile iki syafaat iku katsiratun akeh jiddan kelawan banget. Waya utawi dalail iku ma'khudhatun kang diambil minal ayati saking pira-pira ayat al-Qur'aniyati kang bangsa Quran wal ahadits lan pira-pira hadis an-nabawiyati kang bangsa. Faminal ayati mangke iku setengah saking ayat qauluhu utawi dawi Allah Ta'ala rupane kul lillahi syafa'atu jami'a lahu mulkus samawati wal ardi thumma ilaihi turja'un. Kul ngucap sira Muhammad iku lillahi iku kedue Allah syafa'atu utawi syafa'at jami'an halis sekabehane lahu iku kedue Allah mulkus samawati utawi kerajaan pira-pira langit wal ardi lan bumi. Summa ilahi nuli mung itu hanya nuli mung maring Allah turja'una bakal dibalikakan sapa sira kabeh, wa qauluhu ta'ala lan dawe Allah Ta'ala rupane wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda wa nasuqulan giring-giring sapa ingsun al mujrimina ing pira-pira wong kang dosa al-mujrimina ing pira-pira wong kang dosa ila jahannam maring neraka jahannam wirdan haling ngelak hali haus la yamlikuna hali ora miliki sapa mujrimin
hale ora miliki sapa mujrimin asy-syafa'ata ing syafaat illa man angin wong ittakhadha kang ngembil sapa man indar rahmani mare ing dalam ngersane Allah ar-Rahman ing dalam ngersane Allah ar-Rahman kang maulas asih ahdan ing janji. Wa qauluhu ta'ala lan dawi Allah ta'ala wa tabarakalladzi lahu mulkus samawati wal ard ila akhirih. Wa tabarakalan mugi-mugi berkah lan mugi-mugi ma berkah sapa alladzi zat iku lahu kedue alladzi lahu iku tetap kedue alladzi lahu iku kedue alladzi mulkus samawati utawi rajane pir-pir langit wal ardi lan bumi wa ma lan kang tetap ing dalam antarane as-samawati wal ard bainahuma kang tetap ing dalam antarane as-samawati wal ard wa indaulan iku ing dalam ngersane alladzi lan iku ing dalam ngersane alladzi ilmu saati utawi ngawuri kiamat wa ilailan mung iku maring alladzi enggak ada ikunya wa ilailan mung maring alladzi turjauna bakal dibalikakan sapa sir kabeh walayam likulan ora miliki sapa alladzina pira-pira berhala yad'una kang ngedo'o sapa kufar kang ngejaluk sapa kufar min duni saking seliyane Allah asy-syafa'ata ing syafaat illa man angin wong syahida kang nyekseni sapa man bil haqi kelawan hak wa hum hale utawi man iku ya'lamuna wa warui sapa man. Wa qaulu ta'ala dawi Allah ta'ala rupane yauma idzil la tanfa'u syafa'atu illa man adina lahu rahmanu wa radiya lahu qawla yauma idzin ing dalam nalikane yaumul qiyamah la tanfa'u ora manfaati apa syafa'atu pitulung illa man angin pitulunge wong angin syafaate wong adina kang izini lahu maring man sapa ar-Rahmanu Allah kang maha ulas asih wa radiyalan ngeridoni lahu maring man lahu maring man qaulan ing ucapan. Wa qaulu ta'ala lan dawi Allah ta'ala wala tanfa'u lan ora manfaati apa syafaatu pitulung indahu ing dalam ngersane Allah illa liman angin kedue wong adzina kang izini sapa Allah lahu maring man hatta idza fuzzi'a sehingga ing dalam nalikane den ilangaken susahe ing dalam nalikane diilangaken susahe apa ang kulubihim saking pira-pira atine man aladina saking pira-pira atine aladina qalu mangka ngucap sapa aladina madza ing apa qala dawuh apa rabbukum pangeran sira kabeh qalu ngucap sapa aladina sing liyane al-haqqa ing pengucap kang bener wa wa hali utawi Allah iku al-aliyu wa utawi rabb rabbuna iku al-aliyu dat kang maha luhur al-kabiru tur dat kang maha gede as-saba 33 ini ya. Wa qaulu ta'ala dawi Allah ta'ala Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum ila akhirih ayat kursi ini. Allah utawi Gusti Allah iku la ilaha ora ana pangeran kang hak disembah iku maujud illahu angin Allah al hayyu zat kang maha urip
zat kang maha sugeng kalau Jawanya. Al-Qayyumu tur zat kang maha jumenengi. Al-Qayyumu tur zat kang maha jumenengi. La ta'khudhu kang ora tumerap, kang ora tumerap ing Allah apa sinatun ngantuk wala naumun lan ora turu. Wala naumun lan ora turu. Lahu iku kedue Allah, lahu iku kedue Allah ma utawi perkara fis samawati kang tetep ing dalem, kang tetep atau kang ane ing dalam pira-pira langit, wa malan perkara fil ardi kang tetep ane ing dalam bumi. Man utawi sapa iku dza wong alladzi rupane dza, alladzi rupane dza yashfa'u kang bakal nulungi sapa dza, kang bakal nulungi sapa dza indau ing dalam ngersane Allah. Illa biiznihi, angin kelawan izine Allah. Illa biizni angin kelawan izin Allah ya alamu ngawarui sapa Allah ma ing perkara baina aidihim ing dalam ngarepe alladzina, ing dalam ngarepe alladzina, wa malan ing perkara khalfahum ing dalam burine alladzina, wala yuhituna orang ngeliputi sapa alladzina, lan orang ngeliputi sapa alladzina bisyai'in kelawan suwiji-wiji min ilmi saking ilmune Allah, illa bima angin kelawan ilmu, illa bima angin kelawan perkara syaa kang ngarepaken sapa Allah. Wasi'a luas, wasi'a luas apa kursiyu kursine Allah as-samawati ing pira-pira langit wal ardh lan bumi, wala yaudu lan ora ngaboti ing Allah, wala yaudu lan ora ngaboti ing Allah apa hifdzuhuma ngejaga as-samawati wal ardh, ngejaga as-samawati wal ardh wa ahli utawi Allah iku al-aliyu zat kang maha luhur, al-azimu tur zat kang maha agung, tur zat kang maha agung. Al-Baqarah ya. Wa ghairu dzalika lan saliyane mangkana kabeh minal ayati nyatane minal ayati saking pira-pira ayat lati rupane ayat yudkaru kang den sebut, yudkaru kang den sebut fiha ing dalam alati, fiha ing dalam alati den sebut apa ana syafaat teman satune syafaat kullaha ya sakabehna syafaat iku lillahi kedue Allah, waliman lan kedue wong adina kang ngizini sapa Allah, wa radiyalan ngeridoni sapa Allah lahu maring man fiha ing dalam syafaat min ibadihi saking pira-pira kaulane Allah, saking pira-pira hambane Allah. Semua ayat-ayat di atas dengan jelas menyebutkan bahwa pertolongan itu nanti di hari kiamat ada. Milik siapa aja? Milik Allah dan milik siapapun yang diizini oleh Allah dan diridhoi oleh Allah dari kalangan hamba-hamba Allah yang mulia, dan tidak dimiliki oleh para berhala yang disembah orang kafir, tidak dimiliki oleh mereka. Wa amma minal ahadits lan anapun saking pira-pira hadis faqat ruwiya mangka teman-teman dan riwayatakan apa anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala dawuh sapa Rasul syafaati utawi syafaat ingsun. Syafaat itu secara bahasa artinya pertolongan ya. Utawi pitulung ingsun, syafaat ingsun iku li ahlil kabair, kanggo itu kedua ya, kanggo wong kang ngelakoni pira-pira dosa gede, kanggo wong kang ngelakoni pira-pira dosa gede min ummati saking umat ingsun. Wa qala dawu sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam likulli nabiyin iku kedue saben-saben nabi, likulli nabiyin iku kedue saben-saben nabi dakwatun utawi doa mustajabatun kang dikabulaken, mustajabatun kang dikabulaken. Fata'ajjala mangke cepet-cepet, fata'ajjala mangke cepet-cepet, mangke cepet-cepet sapa kullu nabiin saben-saben nabi dakwatau ing doane kullun ing doane kullu nabi. Wa inilan taman satune ingsun iku ikhtabatu nyimpen sapa ingsun, iku ikhtabatu nyimpen sapa ingsun dakwati ing doa ingsun syafaatan karena nulungi, karena arep nulungi
syafaatan kerana arep nulungi li ummati maring umat ingsun yaumul kiamati ing dalam dina kiamat. Fahya mangka utawi syafaati atau syafaah li ummati kuna ilatun kang oleh insyaallahu lamun ngersakaken sapa Allah taala man ing wong mata kang wafat sapa man min ummati saking umat ingsun la yusyriku hale ora nyekutukaken sapa man bilai kelawan Allah syayan ing suwiji-wiji. Hadis pertama Rasulullah menegaskan bahwa syafaatku untuk mereka yang sering melakukan dosa besar dari umatku, nanti ditolong sama Rasulullah. Yang kedua, setiap nabi itu memiliki doa mustajab, dan hampir banyak nabi bersegera berdoa karena pasti dikabulkan. Sedangkan Nabi Muhammad SAW menyimpan doanya, tidak banyak dituangkan dalam dunia, ya, disimpan untuk apa? Syafaat di hari kiamat untuk umat Nabi Muhammad. Jadi insya Allah kata Nabi Muhammad, syafaat ini akan diperoleh untuk siapapun dari umatku yang meninggal dalam keadaan tidak menyekutukan Allah. Insya Allah kita semua mendapatkan syafaat Rasulullah SAW, baik yang uzma maupun 4 lainnya itu, ya. Wa qauluhu landawe kanjeng Nabi Muhammad SAW rupani atani nekani ing ingsun sapaatin wong kang teke min indi rabbi saking ngersane pangeran ingsun. Ngersane itu dari sisi Allah Tuhanku azza wa jalla fa khayyarani mangke nyisungi pilihan sapaatin ing ingsun. Mangke nyisungi pilihan sapaatin ing ingsun baina ayyadkhula ing dalam antarane yen to manjing al jannata ing surga sapa nisfu ummati setengah umat ingsun wa baina syafaati lan ing dalam antarane syafaat. Fakhtartu mangke milih sapa ingsun asy-syafa'ata ing syafaat. Wa ya li utawi syafaat iku liman kedue wong mata kang wafat sapa man la yusyriku hale ora nyekutukaken sapa man billahi kelawan Allah syayan ing suwiji-wiji. Wa qala lan dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khuyirtu dikon milih sapa ingsun, dikengken milih sapa ingsun bena syafaat ing dalam antarane syafaat wa baina ayyadkhula lan ing dalam antarane manjing atau wa baina ayyudkhala ing dalam antarane yen to den panjingaken sapa nisfu ummati setengah umat ingsun al jannata ing swarga. Sapa nisfu ummati setengah umat ingsun al jannata ing swarga. Fakhtartu mangke milih sapa ingsun asy-syafa'ata ing syafaat. Mangke milih sapa ingsun asy-syafa'ata ing syafaat li anna kana temen satune syafaat iku amul luwih merate wa aktarulan luwih akeh ataraunaha anate bisa ningali sapa sir kabeh ing syafaat ataraunaha anate bisa ningali sapa sir kabeh sahabat, ya, ing syafaat lil mukminina kedua pira-pira wong mukmin al muttaqina pira-pira wong kang mukmin la boten walakinnaha tetapi ne syafaat ikulil mudzibina kedua pira-pira wong kang dosa khotoina pira-pira kang akeh salahi al mutalawwitsina kang belepotan dosane pira-pira kang belepotan dosane wa qala ndawu sapa kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam baina yadayillahi ing dalam arepane Allah yaumul kiamat ing dalam dina kiamat ummati do umat ingsun ya Allah umat ingsun ya Allah wa ya utawi ummatiku da'watun doa
ya tahaqqaqu kang dadinya teu ya tahaqqaqu dadinya ti apa istijabatuha terkabule dakwah dakwah ya. Rasulullah disuruh malaikat milih pas di dunia, mau milih setengah umatnya masuk surga dijamin atau milih syafaat. Allah memilih Rasulullah memilih syafaat ketimbang jaminan setengah umatnya masuk surga. Mending milih syafaat. Kenapa? Karena syafaat itu ammu wa aktar. Syafaat itu lebih luas jangkauannya, lebih banyak, sehingga yang masuk surga nanti tidak hanya setengah umat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Menurut kamu syafaat ini untuk apakah hanya untuk orang-orang yang beriman dan bertakwa saja? Tidak, kata Rasulullah tidak. Justru syafaat ini juga untuk mereka yang berdosa, yang belepotan dosa, yang sering salah. Dan nanti kelak di hari kiamat Rasulullah akan memohon di hadapan Allah, ummati ya Allah selamatkanlah umatku, ya Allah selamatkanlah umatku. Ini doa yang pasti akan dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa an Imran bin Husain, dan diriwayatakan saking sahabat Imran bin Husain radhiyallahu taala anhu anin Nabi, saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apa qala dawuh sapa Kanjeng Nabi, yakhruju bakal metu sapa kaum minan nari saking neraka bi syafaati Muhammadin kelawan syafaati Nabi Muhammad, fayadkhuluna mangka bisa manjing sapa kaum al jannata ing swarga. Nanti ada masyarakat akan masuk neraka, tapi berkat syafaat Nabi Muhammad mereka mampu keluar dari neraka dan bisa masuk surga. Itu semua berkat syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya aktsarukum sholatan alayya ya aqrabukum bi yaumil qiyamah. Yang paling dekat denganku nanti di hari kiamat adalah yang paling banyak baca sholawat. Dari sekarang nih ditabung sholawat semua akeh, ndah tambah akeh oleh syafaat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wan Anasin, lan saking sahabat Anas radhiyallahu anhu qala dawuh sapa Anas qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ana utawi ingsun iku awalun nasi pertama menungse, iku awalun nasi awale menungse, yashfa'u kang nulungi sapa awal fil jannati dalam surga, akulah orang yang pertama memberi syafaat di surga. Walan utawi ingsun iku aktsarul anbiya'i, paling akeh pira-pira nabi, apane tabaan pengikuti, apane tubaan pengikuti. Akulah nabi paling pengikutnya. Wa an Jabirin, lan saking sahabat Jabir radhiyallahu anhu, qala halidawu sapa Jabir, nah tadi qala dawu sapa Jabir, hal sami'ata ana tengerungu sapa sira, ana temireng sapa sira, apakah kamu mendengar bimaqami Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kelawan maqami Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innahu kana teman satune maqam iku maqamu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, maqam itu kedudukan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam al mahmudu kang den puji, kang dipuji alladzi rupane maqam yukhriju kang metukakan sapa Allah bi kelawan alladzi man ing mong yukhriju kang metukakan sapa Allah ing man saking neraka. Kamu tahu enggak makom Nabi Muhammad? Makom Nabi Muhammad itulah yang dengannya Allah mengeluarkan siapapun dari neraka asal mendapat syafaat Rasulullah. Ya, ini lewat makomnya. Wa Nabi Hurairah radhiyallahu taala anhu, lan den riwayatkan saking sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu,
Qala ali dawu sapa Abu Hurairah qultu matur sapa ingsun ya Rasulullah utusane Allah man iku sinten as'adun nasi utawi paling untungi manungsa utawi paling untungi manungsa syafaati kelawan oleh syafaat Tuhan yaumul kiamat ing dalam dina kiamat. Abu Hurairah nanya ya Rasulullah siapakah manusia paling beruntung mendapatkan syafaatmu kelak di hari kiamat sinten ya Rasul. Qala dawu sapa Nabi Muhammad laqad donantu yakti teman-teman wis nyangke sapa ingsun sapa ingsun ya Abu Hurairah tahi Abu Hurairah Allah yasalani ingin to ora takon ing ingsun an hadzal hadithi saking iki hadis sapa ahadun wong swiji awalu kang luweh awal mingka saking sira. Lama ro'aitu yang dalam semangsa ini ningali sapa ingsun min hirsika saking semangat sira lubone sira lubo itu wah di luar semangat betul semangat luar biasa alal hadits ingatase nyatet hadis ingatase ngafalakan hadis ingatase ngawerui hadis. Kata Rasulullah setelah mendengar pertanyaan itu saya sudah memprediksikan tidak ada yang lebih awal menanyakan hadis ini daripada kamu. Emang kamu ini paling awal sudah saya prediksikan. Karena kamu itu paling semangat mengumpulkan hadis, mempelajari hadis, menghafalkan hadis. Jawabannya apa? As'adun nasi utawi paling bejone, paling untungi menungse bisyafaati kelawan syafaat ingsun yaumul kiamat ing dalam dina kiamat iku man wong qala kang dawu sapa man la ilaha illallah dawu la ilaha illallah khalisan halikang murni min kibali nafsihi saking arah atine man yang paling untung mendapatkan syafaatku kelak di hari kiamat adalah mereka yang melafalkan la ilaha illallah dengan penuh keikhlasan dari lubuk hati terdalam. Wan Ummi Habibata lan saking Siti Ummi Habibah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adiknya Abu Sufyan. Qalat dawu sapa Ummu Habibah saudarinya Ummu Sufyan. Qala dawu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam uritu den tingalikaken sapa ingsun. Uritu den tingalikaken sapa ingsun ma ing kejadian talako kang bakal ngadepi ing ma atau talako kang bakal nemui sapa ma umat ingsun mimbading dalam sawise wafat ingsun wasafaka lan ngaliraken sapa ba'dhum sebagian umati di ma ba'd ing wasafaka lan ngaliraken sapa ba'dhum sebagian umati di ma ba'din ing getih ing pira-pira getih sebagian kang liyane ing pira-pira getih sebagian liyane fahzununi mangka nyusahaken apa ma talaqa ummati ing ingsun fahzanani mangka nyusahaken apa ma talaqa ila akhiri ing ingsun wasabaqolan dingini lahu maring ummati minallahi saking Allah apa ma takdir sabaqo kang wis dingin apa malil umami maring atau kedua pira-pira umat qoblahum ing dalam sedurunge ummati fasaltu mangka nyuwun sapa Allah nyuwun sapa ingsun mangka nyuwun sapa ingsun Allah ing Allah ayu tiyani ingin kau nyisungi sapa Allah ing ingsun fihim ing dalam ummati syafaat yaumil kiamat ing syafaat dina kiamat fa fa'ala mangka nglakoni sapa Allah taala ya sebagaimana yang sudah dikisahkan ya. Jadi di Masjid Madinah ada Masjid Ijabah, di situ Rasulullah berdoa semoga umatnya itu tidak bertengkar. Tapi justru dalam hadis ini menguatkan doanya enggak digabulin itu. Justru Nabi diperlihatkan fenomena-fenomena kejadian-kejadian yang
bakal dihadapi umat Nabi Muhammad setelah beliau meninggal, yaitu apa? Tumpah darah antara umat dengan umat Nabi yang lainnya, saling menumpahkan darah, saudara berkelanjutan. Fenomena ini menyedihkan Nabi Muhammad. Dan apa takdir yang Allah gariskan untuk umat-umat sebelum mereka juga dialami oleh umat Nabi Muhammad SAW. Sudah takdirnya begitu, suratan takdirnya sebagaimana umat-umat sebelum berulang lagi. Sejarah itu selalu berulang dalam bentuknya yang berbeda, ya. Intinya sama. Akhirnya aku memohon kepada Allah agar Allah memberiku syafaat di hari kiamat untuk umatku. Nggak apa-apa deh, kalau memang takdirannya selalu ada perang saudara antar saudara. Tapi yang penting nanti di kiamat Allah memberiku syafaat dan beneran. Fafa'ala, maka Allah mengabulkan. Wa fi sahih Muslimin, dan iku ing dalam sahih Muslim, wa kadalan hale kaya mengkana sahih Muslim fil Anwaril Muhammadiyah, ing dalam kitab Al Anwar Muhammadiyah, min hadithi Abi Hurairah, saking hadithi Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anin Nabi, saking kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa fi sahih Muslim, dan iku ing dalam sahih Muslim, qala utawi dawuh qala dawuh sapa kanjeng Nabi, ana utawi ingsun iku sayyidun nasi, junjungane menungse, pimpinane menungse yaumul kiamat, ing dalam dina kiamat. Hal tadruna, ana tawarus apa sira kabeh, ana tawarus apa sira kabeh, mimma saking perkara amma kang apa tadi? Hal tadruna, ana tawarus apa sira kabeh, mimma saking apa, zaka mimma iku saking apa, zaka utawi mengkana sayyidun nas, mimma iku saking endi, saking apa, zaka utawi mengkana sayyidun nas. Ya jema'u ngumpulaken sapa Allah al-awwalina ing pira-pira umat awal, wal akhiran pira-pira umat akhir, fi su'idin ing dalam panggung wahidin kang siji, fayubsiruhum mangke ngedeleng ing ya jema'ullah al-awwalin wal akhirin sapa an-nadhiru wong ningali, wa yasma'um lan ngerungu ing ya jema'ullah al-awwal dan akhir fi sa'idin wahid sapa ad-da'i wong kang ngundang-undang wa tadnulan parak apa syamsu srengenge min jimamin nasi saking pira-pira kelompoke menungse atau bok-bokane menungse, bun-bun saking pira-pira ubun-ubune menungse bisa. Faya belughu mangke nyampe anna saing menungse minal ghammi saking susah, wal karubi lan susah, apa ma nyampe apa ma perkara layutikuna kang ora kuat sapenas, walayah tamiluna lan ora bisa nanggung sapenas, Kata Nabi Muhammad, saya nanti akan memimpin semua golongan manusia di hari kiamat. Kamu tahu kenapa saya bisa mimpin? Kelak Allah akan mengumpulkan generasi pertama umat manusia sampai generasi terakhir dalam satu panggung. Siapapun dapat melihat, dan orang-orang yang mengundang pun dapat mendengar itu semua. Posisi mereka selain dalam satu panggung, mataharinya begitu dekat dengan ubun-ubun mereka. Jamajim itu ubun-ubun ya, dekat banget, sehingga mereka gelisah, susah, yang tidak bisa diemban lagi oleh mereka. Enggak kuat, saking panasnya, keringet ya, masya Allah, udah hampir nggak kuat ya Allah, nggak kuat. Mereka nggak kuat menanggung. Akhirnya harus ada
perbuatan, harus ada pergerakan. Fayaqulu mangka ngucap sapa ba'dun nasi sebagian menungse li ba'din maring sebagian liyane. Ala tarauna anu ta ora ningali sapa sira. Ala tarauna anu ta ora ningali sapa sira kabeh ma ing apa antum kang utawi sira kabeh iku fi ing dalem ma. Ala tarauna anu ta ora ningali sapa sira kabeh ilama maring perkara qad balagakum kang nyampe apa ma ing sira kabeh. Ala tangduruna ana ta ora ningali sapa sira kabeh man ing wong yasfa'u kang bisa nyafaati sapa man, bisa nyafaati sapa man lakum maring sira kabeh ila rabbikum maring pangeran sira kabeh. Akhirnya karena udah enggak kuat antara satu dengan manusia lainnya saling mencari ide. Kamu lihat nggak siapa nih yang bisa memberi syafaat kita kepada Allah? Siapa nih kira-kira? Coba. Kondisinya kan udah parah banget nih. Ayo, coba cari yuk. Siapa yang dekat dengan Allah sehingga dia dapat izin oleh Allah mensyafaat. Fayaqulu mangka ngucap sapa ba'dun nasi sebagian manungsa li ba'din maring sebagian lian. Utu teka sira Adam ing Nabi Adam. Fayatuna mangka nekani sapa qarid. Adam ing Nabi Adam. Fayaqulun mangka ngucap sapa nas. Ya Adam hi Nabi Adam anta utawi sira anta utawi tuan iku abul basyari bapai menungsa khalaqaka dikaken ing sira sapa Allah biadi kelawan kekuasaane Allah wa nafakhalan niupaken sapa Allah fika ing dalam awak sira min ruhi saking ruhi Allah wa amarolan merintahkan sapa Allah al malaikat ing bir malaikat fasajadu mangka sujud sapa malaikat laka maring sira wa askana kalan nganggo lan ninggalaken sapa Allah atau lan nempataken sapa Allah ing tuan ing sira aljannata ing surga. Isfa mugi paring syafaat tuan lana kedue ingsun atau maring ingsun ila rabbika maring pangeran tuan. Ala taro anata ora ningali sapa tuan ma ing kesusahan ma ing parah nahnu kang utawi kita iku fi ing dalem ma. Ala taro anata ora ningali sapa tuan ma ing perkara qad balagona kang teman-teman tumuka apa ma ing ingsun teman-teman pemuka sapa man ing ingsun. Ala taro anata ora ningali sapa ingsun ma ing perkara qad balagona kang wis nyampe kang teman-teman wis nyampe apa ma ing kita. Akhirnya mereka punya ide, ya udah datangin Nabi Adam, kan dia manusia pertama, dimuliakan, dipuji-puji, engkau itu manusia pertama juga masuk surga, ditiupkan rohnya Allah, malaikat sampai sujud, ditempatin surga, tolong dong minta bantuan, mintakan ke Allah, suruh cepat-cepat selesai ini acara kepanasan banget. Kamu sudah tahu keadaan kami semua di sini. Fayaqulu mangka ngucap sapa Adam inna rabbi taman satu ningsun iku ghadaba pernah marah sapa Rabbi al-yauma ing dalam suwiji dina ghadaban kelawan marah lam yaghdab kang ora pernah marah sapa Allah qablahu ing dalam sedurunge ghadab mitlahu kelawan padane ghadab wala yaghdabalan ora bakal marah sapa Allah ba'dahu ing dalam suwisene ghadab ing dalam suci ghadab mitlahu kelawan madani ghadab wa inna lan taman satune wa inna lan taman satune kelakuan iku nahani nyegah wis nyegah sapa Rabbi ingsun iku nahani wis nyegah sapa Rabbi ingsun ane syajarati saking marak-marak
pohon khuldi itu. Saking marak-marak pohon fa'asaitu mangka durhaka sapa ingsun ing alladzi. Mangka atau Allah ya terserahnya. Mangka ngusahakan sapa ingsun ing Allah. Apa tadi? Apa? Ya nah ini nyegah sapa Robbi ing ingsun anis syajarati saking parak-parak pohon fa'asaitu mangka durhaka sapa ingsun ing Robbi. Fa'asaitu mangka durhaka sapa ingsun ing Robbi. Nafsi minggire ingsun ing awak ingsun nafsi duh awak ingsun nafsi awak ingsun idhabu lunga sira kabeh ila ghairi maring seliyane ingsun idhabu lunga sira kabeh ila Nuhin maring Nabi Nuh. Mereka semua pada minta ke Nabi Adam, ngerayu-ngerayu. Ditolak sama Nabi Adam. Saya pernah berbuat sesuatu sampai Allah itu marah. Udah, saya mah nggak pantas. Mintalah ke Nabi Nuh. Akhirnya fayatuna maka nekani sapa An-Nas, maka nekani sapa An-Nas Nuhan ing Nabi Nuh alaihi salatu wassalam. Fayaqul nama pengucap sapa Nas, ya Nuh wahai Nabi Nuh, anta utawi sapane wong iku awalur rusuli awale menungso. Iku awalur rusuli awale menungso minan nisaa awalur rusuli awale pira-pira rasul ila alil ardi maring penduduk bumi wasamma kalan ngarani ing tuan sapa Allah abdan ing kaula syakura kang akeh syukure ala tasfa mbok yo nyafaati sapa tuan ala tasfa mbok yo nyafaati sapa tuan lana maring kita ila rabbika lana kedue kita atau maring kita ila rabbika maring pangeran tuan ala taro anata ora ningali sapa tuan ma ing perkara nahnu kang kang utawi kita nahnu utawi kita kang utawi kita iku fihi ana ing dalem ma ala taro anata ora ningali sapa tuan ma ing perkara qad balagona kang wis teman-teman sampai apa ma ing ingsun. Ala taro balagona kang nyampe apa ma ing ingsun fayaqulu mangko ngucap sapa Nuh lahu mare inna rabbi teman satune pangeran ingsun iku qad ghadaba. Teman-teman pernah marah sapa Robbi al yauma ing dalam dina ing dalam suwiji dina ghadaban kelawan marah lam yaghdab kang ora pernah marah sapa Allah qabla ing dalam seduring ghadab mitlau kelawan padane ghadab wala yaghdab lan ora bakal marah sapa Robbi atau sapa Allah ba'dahu ing dalam suwese ghadab mitlau kelawan padane ghadab wa inna lan teman satune kelakuan iku qad kanat teman-teman ana iku li kedue ingsun apa dakwatun doa da'au tukang doa sapa ingsun biya kelawan doa pas ala qaumi ngatasi kaum ingsun nafsi ingsun nafsi idhabu lunga sira kabeh ila Ibrahim maring malaikat Nabi Ibrahim ngerayu ke Nabi Nuh, engkau itu orang pertama yang menjadi utusan dengan jangkauan yang lebih besar, kesayangan Tuhan, malah dikasih predikat syakur. Tolongin kita nih, doakan ke hadapan Allah. Kata Nabi Nuh, waduh saya sungkan, nggak bisa. Saya juga pernah bikin Allah marah, yang sebelum dan setelahnya tidak pernah Allah marah seperti itu. Ya Allah, ruginya diriku ini Allah. Kata Nabi Nuh. Udah pergi aja ke Nabi Ibrahim. Fayatu nama kenekani sapa nas Ibrahim ing Nabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Fayaqul nama mengucap sapa nas ya. Anta utawi ingsun iku Nabiullah Nabi Allah wa khalilul lan kecintane Allah. Wa khalilul lan kecintane Allah. Min alil ardi saking penduduk bumi isfa mugi nulunga Tuhan lana maring ingsun atau lana maring kita ila rabbika maring pangerane wong alam kabeh
ila rabbika maring pangeran wong alam kabeh ala taro ana ta ora ningali sapa ingsun apa sira maing perkara anu kang utawi kita iku fi ing lemah ala taro ana ta ora ningali sapa sira maing perkara ot balagona kang wis nyampe apa maing kita kang nyampe apa maing kita fayaqulu mangko ngucap lahum maring annas sapa Ibrahimu menungsa inna rabbi teman satune ingsun teman setune pangeran ingsun iku qad ghadaba pernah marah sapa rabbi al yauma ing dalam suci dina ghadaban ing dalam suci lam yaghdab kang ora marah sapa Allah lam yaghdab kang ora pernah marah sapa Allah qablahu ing dalam sedurunge ghadab mislau kelawan padane ghadab wala yaghdab ora marah sapa ghadab sapa Allah ba'da ing dalam suci ghadab atau ing dalam suci al yauma itu ya qad ghadaba al yauma mitlau kelawan padane ghadab walan teman satune ingsun iku kuntu ngucap ana sapa ingsun iku kadzabtu ngebohong sapa ingsun talatan kelawan telung balen kadzabatin yaiku pira-pira bohong fadzakaroha nuli nuturaken sapa Ibrahim ing kadzabat nuli ngumpulaken sapa Ibrahim ing kadzabat wala yaghdhabulan ora marah wala yaghdabulan ora marah ba'da sapa rabbi atau sapa Allah ba'da dalam sawise al yaum mitlau kelawan padane ghadab wa inilan teman satune ingsun iku idhabu lunga sira ila ghairi maring seliyane ingsun ya idhabu lunga sira ila Musa maring Nabi Musa request Nabi Nuh temuin Nabi Ibrahim tuh ternyata Nabi Ibrahim pun sama enggak sanggup. Udah temuin Nabi Musa tuh Nabi Musa. Fayatu namang kenekani sapa annas Musa ing Nabi Musa alaihi salatu wassalam. Fayaqul namang ngucap sapa annas ya Musa Nabi Musa. Nabi Musa anta utawi tuan iku Rasulullah utusane Allah fadlaka ngunggulaken ing tuan sapa Allah birisalati kelawan risalai Allah bitaklimilan kelawan gunemane Allah ala nasi ngatasi menungsa isfa mugi nyafaati tuan lana maring kita ila rabbika maring pangeran tuan ala taro anata ora ningali sapa kita apa sira ora ningali sapa sira ma ing perkara nanu kang utawi kita iku fi ing dalam ma'ala taro ana ora ningali sapa sira ma ing perkara qad balagona kang teman-teman sampai apa ma ing kita fayaqulu mangko ngucap lahum maring sapa Musa Nabi Musa inna rabbi pangeran ingsun iku qad ghadaba teman-teman bendu sapa rabbi al yauma ing dalam suwiji dina ghadaban kelawan bendu kelawan marah lam yaghdab kang ora pernah marah sapa rabbi qabla ing dalam sedurunge yaum mitlau kelawan padane yaum wala yaghdabalan ora bakal marah sapa rabbi ba'da ing dalam suwise yaum mitlau kelawan padane ghadab wa anilan teman satune ingsun iku kotal tu pernah ngebunuh sapa ingsun nafsan ing jiwa ing wong lam umar kang ora den perintah sapa ingsun bikotliya kelawan matenine imro'a kelawan matenine nafsan itu kelawan matenine nafsan nafsi do awa ingsun idza lunga sira kabeh ila ghairi maring selian ingsun idza lunga sira kabeh ila Isa maring Nabi Isa ngerayu ke Nabi Musa sesuai request Nabi Ibrahim. Ternyata Nabi Musa jawabannya sama, waduh maaf saya juga pernah melanggar bahkan sampai membunuh satu nyawa orang Kipti, malu saya kalau minta. Udah sana pergi aja ke Nabi Isa. Fayatu nama kenekani sapa Anas Isa ing Nabi Isa alaihi salatu wassalam fayaqulu nama mengucap sapa Nas ya Isa do Nabi Isa anta utawi tuan iku Rasulullah utusane Allah wa kalimatu lan kalimate Allah alqa kang ngelempar kang nyisungi sapa Allah ing kalimah ila Maryam maring Maryam wa ruhun lan ruh saking minu saking Allah wa kalam talan dawi sapa tuan anasa ing menungsa
landawi lan nasihati sapa tuan ing anasa ing menungso fil mahdi ing dalam bayi, masa bayi ing dalam buayan. Mahdi itu buaya. Bayi kan dibuai-buaya. Masih kecil, masih bayi, baru lahir sudah bisa menasihati manusia. Fashfa maka muginya faati tuan lana kedua ingsun ila rabbika maring pangeran tuan. Udah dipuji Nabi Isa, tolong dong Nabi Isa, wis ora kuat ke Nabi Isa, cepetan Nabi Isa, let's go, jalan yuk aja menang baining pelataran kiamat. Suwe Nabi Isa. Ala taro anata orang ningali sapa tuan ma ing perkara ing kondisi nahnu kang utawi kita iku fing lemah. Ala taro anata orang ningali sapa tuan ma ing kita qad balagona kang teman-teman wis sampai apa ma ing kita. Kamu tahu kondisi kita sekarang kan bisa dilihat kan, bisa tahu kan desas-desus yang sampai pada kita ini. Suruh kuat Nabi Isa. Fayaqul maka mengucap lahu maring nas sapa Isa Nabi Isa alaihi salatu wassalam, inna rabbi taman satuning suniku qad ghadaba pernah marah sapa rabbi alyawma ing dalam suwiji dina ghadaban kelawan marah lam yaghdab kang ora pernah marah sapa rabbi qabla ing dalam sedurunge yaum mitlau kelawan padane ghadab wala yaghdab lan ora bakal marah sapa Allah atau rabbi ba'da ing dalam sewese yaum mitlau kelawan padane ghadab walam yadkur lan ora ingat sapa Isa, walam yadkur lan ora nyebut sapa Isa lau kedua Isa damban ing dosa. Nafsidu awa ingsun nafsidu awa ingsun nafsidu awa ingsun. Idzabu ila ghairi lunga sir kabeh maring seliyane ingsun. Idzabu lunga sir kabeh ila Muhammadin maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngerayu ke Nabi Isa. Nabi Isa, Anda ini dihormati oleh Allah dan sebagainya. Kata Nabi Isa, oh nggak bisa, maaf, saya juga pernah membuat Allah itu marah. Dengan marah seolah tidak pernah sebelum dan sesudahnya Allah marah seperti itu. Dan Nabi Isa nggak sempat nggak ngebocorin dosanya dia, nggak ada. Semua Nabi juga hakikatnya nggak ada. Ini hanya perasaannya Nabi, bapernya Nabi ini, bawa perasaannya Nabi di hadapan Allah. Nabi baper ya, bawa perasaannya Nabi, merasa berdosa, padahal mah tidak, padahal tidak dilindungi oleh Allah. Nabi itu dari melakukan dosa. Udah jangan di saya nggak pantas, itu langsung minta aja ke Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayatuni mangka nekani sapenas ingsun fayaqul mangka ngucap sapenas ya Muhammadu he Muhammad anta utawi tuan iku Rasulullah utusane Allah wa khatamul anbiya ilan pamungkase pira-pira nabi wa ghafara lan ngampura sapa Allah laka maring sira ma ing perkara taqaddama kang wis dingini apa mak pamalan ing perkara ta'akhara kang ngakhiri apa mak iswa muginya faati sapa tuan lana kedua ingsun ila rabbika maring pangerane tuan ala taro anata ora ningali sapa tuan ma ing perkara nanu kang utawi kita iku fi ing dalam ma ala taro anata ora ningali sapa tuan ma ing perkara qad balagona kang teman-teman wis nyampe apa ma ing kita. Akhirnya wahai Muhammad, engkau adalah utusan Allah, penutup para nabi, sudah dijamin diampuni semua dosa-dosanya karena memang tidak pernah berdosa. Ya Nabi Muhammad, tolong dong, kita ini udah capek, udah gak kuat kondisinya, udah lama banget di perataran kiamat, matahari dekat dengan ubun-ubun kita, udah gak kuat Nabi Muhammad, tolong Nabi Muhammad, minta syafaat ke Nabi Muhammad. Fantolaktu mangke linggar sapa ingsun, mangke linggar sapa ingsun faati mangke nekani sapa ingsun mangke teka sapa ingsun tahtal arsy ing dalam ngisore arsy faqau mangke jungkel sapa ingsun sajidan hale wong kang sujud li rabbi maring pangeran ingsun summa yaftahu nuli ngebukaken sapa Allah alayya ing ate ingsun wa yulhimuni lan ngisungi ilham sapa Allah ing ingsun ngisungi ilham
hamidihi saking pira-pira muji ing Allah, wa husni tana'i lan bagus sing ngalem alaihi ngatasi Allah syai'an ing suwiji-wiji lam yaftahu kang ora ngebuka sapa Allah ing syai' li ahadin maring wong suwiji qabli ing dalam sedurunge ingsun. Ketika mereka merayu, meminta, memohon kepada Nabi Muhammad, langsung Nabi Muhammad pun, aku pergi menuju lokasi di bawah arsy. Aku jatuhkan diriku dalam keadaan sujud menghadap Tuhanku, maka langsung Allah membukakan tirai yang tidak pernah dibukakan, yang tidak pernah Allah bukakan untuk siapapun sebelumku. Dan Allah mengirim ilham bagaimana memuji Allah Subhanahu wa taala pada saat itu. Tsumma qala nuli dawuh sapa Allah, ya Muhammadu he Muhammad, irfa angkat sira raksaka ing sirah sira. Sudah Muhammad, cukup angkat kepalamu. Sal nyuwuna sira tok tahu mangka den sungi sapa sira ing syai. Nyuwuna sira tok tahu mangka den sungi sapa sira ing soal. Isfa nyafaat sira tu syafa mangka nyisungi syafaat sapa sira. Wahai Muhammad, angkat kepalamu, mohonlah sesuatu, niscaya engkau akan dikasih sesuatu itu. Berilah syafaat, niscaya engkau akan memberi syafaat. Farfa'u mangka ngangkat sapa ingsun roksi ing endas ingsun ing sirah ingsun. Fa'aqul mangka ngucap sapa ingsun, ya Rabbi do pangeran ingsun ummati umat ingsun. Ya Rabbi do pangeran ingsun ummati tulunga umat ingsun. Ya Rabbi do pangeran ingsun ummati tulunga umat ingsun. Fayuqalu mangka den ucapakan apa, ya Muhammadu hei Muhammad udkhul manjing sira al jannata ing swarga, atau adkhil manjing akan sira. Adkhil aja ya. Adkhil manjing akan sira. Adkhil manjing akan sira al jannata ing swarga min ummati saking umat sira. Man ing wong la hisaba kang ora ana hisab iku maujud alai ngatasi man minal babi saking pintu al aimani kang tengen min abwabil jannati saking pira-pira pintu surga. Wa utawi umat iku syuraka unnasi sekutune menungsa fima ing dalam perkara siwa dzalika kang seliyane mengkana-mengkana babul aiman minal abwabi saking pira-pira bab. Setelah itu Nabi Muhammad memanjatkan doa kepada Allah, ya Tuhanku, tolonglah umatku, tolonglah umatku. Maka langsung dijawab, wahai Muhammad, masukkanlah siapapun dari umatmu yang tidak dihisab, persilakan masuk dari pintu bagian kanan dari pintu-pintu surga. Sedangkan manusia-manusia yang lain bisa masuk dari selain pintu sebelah kanan. Waladzi demidat nafsu Muhammadin kang utawi jiwane Muhammad iku biadihi ing dalam genggamane alladzi innama teman satuhune tempat bainal misra'aini ing dalam antarane gawang loro mimma sari'il jannati saking pira-pira gawange surga. Ikulakama yakti kaya jarak, ikulakama yakti kaya pelakon, kaya jarak baina Makkah yang dalam antarane Mekah wa Hajar lan daerah Hajar, au kama atau kaya jarak baina Makkah ing dalam antarane Mekah wa Busra lan tanah Busra. Demi zat di mana jiwa Muhammad berada dalam genggamannya, sesungguhnya jarak antara dua gawang surga dari surga-surga, gawang-gawang surga yang lain itu seperti jarak
antara Mekah sampai tanah Hajar. Saking luasnya. Wallahu a'lam bis-shawab. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kurang lebihnya mohon maaf. Semoga kita mendapat syafaat Rasulullah SAW dan nanti malam insyaallah khataman ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.